kamera TikTok digeser Mas. Depan. Soraya wangine wis teko Pak Gumar
kaya bingung ayo Mas Gareng, jemeneng Mas. Luar biasa ya Mas Gareng. Aku ki bola-bali neng Ponorogo ki wis ping ira wisan kerep kari-kari iki ya. Ning penonton yang paling bertahan pada saat sampai goro-goro sing terbanyak ya ana ing desa Ngrandu kene mergo seneng wayang ora mergo sabetane dalange apik ora karo ngenteni bal-balan. Ngono apa rek? Kok mbalike kok ngenteni bal-bal ning pancen sih tresnanipun dateng wayang Pak Kangko, utamanipun dateng panjenengan sak kru saking Dwija Laras, diniati tirakatan lek-lekan wungon, miras pantes memuji ngarsaning Gusti Allah. Mugi-mugi sak bibaripun wayang kulit menika Desa Ngrandu tansah dados desa sing gemah ripah loh jinawi, murah sandang murah pangan, sempulur kang tinandur, murah kang tinuku. Amin Allahumma amin. Sepertiga malam kaya ngene iki nek dingge donga mustajab Mas Gareng. Leres. Mila gandeng menika rak ya seperti gandeng malam, monggo kula dherekaken memuji ndedonga ngarsaning Gusti, anut kapitayanipun piyambak-piyambak murih raharjaning Desa Ngrandu lan sak kanan kiringipun. Amin. Amin. Nek wis gara-gara ngene iki lek santai sing mirsani barang ya ora kemrungsung. Leres. Wong jenenge wayang ku lak tontonan tuntunan ning ngebak marang tatanan. Nggih. Dadi kudu ora ketang mbok sak propirane ya ana tuntunane piye to wong urip ana ing alam donya iki ibarate mung mampir ngombe barang ngono kae sih. Langgeng isi lestari nalika besok awake dhewe ngadep ana ngarsane pangeran ning ya aja kemrungsung ngono ta. Leres. Wong ana sing ngandhake ibarate wong urip ning donya iki kaya dene wong arep budal menyang pasar, Pak e. Kok iso arep budal nang pasar? Wong nek arep budal nyang pasar saka ngomah kudu wis duwe sangu dhisik. Ditata sangune pira arep golek apa. Nek wis teko pasar apa sing dituku anut gawane sangu. Nek wis entuk balik nyang omah dimasak anut apa sing dituku. Wong urip nalikanipun iku rak padha to, Pak. Ibarate kok omah golek nggawa sangu, kaya dene nalika jek ana alam kandutan. Alastu birobikum. Wah, iki. Apa kuwi artine? Mosok barang sepele jenengan takokke to, Pak. Apa to? Sopo sejatine
apa bener yen aku iki pangeranmu? Oh, nalika Mangsuli. ana jero ning kandutan. Kandutan Alam balak Rahim. syahidna. Aku nekseni namung panjenengan pangeran kula. Sangune wong urip wis beriman nalika dalam kandungan. Ya. Mula lair pecetet ana ngalam donya kaya dene nek wis teko pasar, apa to sing arep mbok tuku jumbuh karo sangumu mau. Aku mbok lek usul mbok aja lahir pecetet kaya telek wae lho. Lahir brol ngono lek pecetet ki kaya sithik-sithik ngono lho. Lahir brol. Lahir brol. Heeh. Nek wis dituku saka pasar teko ngomah diolah. Nek sangumu kok akeh ya entuk iwak sapi, entuk tempe tahu lan sak panunggalane. Ning nek sangumu kurang rak ya ora jumbuh kaya sing mbok karepke. Padha wong urip iki besok sangune besok ning akhirat iki apa to sing mbok tuku nalika ning donya. Nek sing mbok tuku kebecikan besok ya entuk swarga, ning nek sing mbok tuku kok kebatilan besok ya antuk neraka rak ngono to Pak. Iya iya. Padha mula urip ning donya iki aja digawe gampang nek nuju gampang, aja banget susah yen nuju angel. Kudu dilakoni kanthi meneping rasa. Heeh. Wah. Kuwi pitutur sing luhur. Aku Ora ketang sithik ya dikeki ngono lho, Kok. Anu reng. Iki ana pamundhut diaturke ya, Reng. sendika, Rujak jeruk. wah cocok. Ayo Mbak Retno, sindenku sike. Nah, Mbak juragan rujak kok. Ya, rujak jeruk sik. Duet karo Mas Gareng. Sendika. Nggih. Ngadekno, gen ketok cebolmu dadi. Jenengan kok so ampun dak sio arep piye niki sing dijak jenengan bendina golek Iya. kaya mosok kowe dinyak cebol. Nah aku kan gak trimo to ngono kuwi. Aja ning gak aja gelatimu, ambak dinyak cebol aja gelatimu. Aku terima kok. Aku terima. Oh kowe trimo? Oh alah cebol. Wong kowe iki tak bela kok malah dadi trimo ning ora aja gantekno Pak Kangkong. Mboten napa-napa Pak, penting besok tambahi 100. Iya. Enak to. Modele Dan kowe delok ning apa-apa belem ning pokoke tambahi 100. oh modele ngono kuwi cah iki. Iki lho ana sing nyuwun rujak jeruk ngondak. Kurang prayoga nek ora diaturke saka Pak Soiman Ngeluk Lor. Oh, nggih. Kaya semene Yarto. Ayo, rujake kaya ngapa duet wong loro. Kamu duluan. Oh aku dulu, Iya. nanti baru kamu. Oke siap. Beduk ndandangan tangan tang. Ya. Ambokne tole Kaget ta. tak kandhani. Angel wani ngendangi to, Angel? Ujak jeruk, Angel. Ayo. Duh, Kendang wedok. Sedeh. spesial gading sing bawa AA, kendang ngono wong ayu. Ya, ya. My sweetie, ayo. Mais wit iki manisku. Ha. Iya. Kendang di pangku Mas Kasih, Nduk. Alah, Ya. kok ya teko dipangku Mas Kasih. Mas Kasih aja doh, Mas. Ya, kon aja lala arah ambruk to, Kasih. Lagi ngono kok gugupe ora jamak lho. Cedhake Angel kaya grogi. Ndah nek cedhaki kowe ya. Lah iya kok. Gumboh, Ngopo? gumboh. Ya mening ngono kok. Ayo. Oh, sik to. Iki sing lho, kok sing grogi kok malah kowe to, Njel. Oh, mboten ya aman berarti. Aku ya. Aku Iya, kamu. saatnya aku bernyanyi. Iya. Sudah siap? Kayak Soneo modelnya. Pak ne aja nyela nyela Nanone nong ya. nane nane Yo ngaku kata-kata ngono. Aku kata-kata kok. jenengan dalange kula gugu lho Pak. Iya ning aku kata-kata ora nano. Wong anane dalang nano-nano iki gak roh kata-katane kok. Ngrega ningga ha
bareng. Jangan cowok-cowok kuwi lho. Sudah, kamu jangan menangis. Dipadake sinden cilik. Jabunge kelek. Ayo dasar Kamu- terokno kamu gayane jangan- tang. Kayak Kimura. Nah, ya. Kowe pilih Kimura apa? Gure. Kayak karo mlayu, kayak aku dadi gareng Semarang. Yo. Dadi 14-an ya, Pak. Apa? Oh iya. Oh, Iya, aja galak-galak tau Kimura gak dinesu. Kayak murah senyum lho. Ayo senyum terus. kok gigimu kuning? Kamu nggak pernah gosok gigi ya? Ini aku pakainya Listerin. Listerin. Iya, untuk bergumur-gumur. Kok batumu mendol? Ngomong nek nonong. Ya. Apa kang kok tandangi Aku kepalanya? gak. Apa? Tapi lucu loh, kamu itu lucu banget. Hawe. Gawe ki di perneske dadi hawe, Bu. Oh iya. Ora apa-apa, Trah. Di perneske. Ora apa-apa. Ya bagus. Apik banget kok. Trah, bocah semene iki lagi lucu-lucune kok. Iya. Rujak roe piye Ya nek apike ya apik. banjur Ya ning semune iki perlu untuk diservis. Heeh. lah wonten napa kok diservis Ben lebih bersih dan wangi, ya. sekotor itukah aku Ya ndak sih, ndak usah marah. Alah ayune alah. Ayo Muni. Kang Mas. kong tenanan Pak sinden wingit barang kok Oh iya. Siye Ya Allah, wingit makan ya. ku ilang Heeh. Ya yo. sinden gending barang Yo. panggone ning pojokan Nyuwun pangapunten. Tinggo mainan Ada sinden gendruwo kok dadi. Nyuwun pangapunten. Wingit. Sinden wingit. Iya. Es tuh kok, Pak. koyo ringin Wah. kok mbok sonji kok Iya. Bareng dicedhaki wangi ini kembang setaman. Bumbune kuwi apa? lombok uyah gula terasi Alah pinter. Alah. Ayune. Nek ya ditembangke kok. Kaya wong ngamonge kancane. lombok uyah gula terasi Sebenarnya anu Reng, sinden-sinden kuwi andalane yo andalaku yo ngurus siji kita. Mosok gitu. Sinden-sinden iki do ora mangkat ora apa-apa sing penting siji iki mangkat. Iki mangkat. Heeh. Mergo gendinge sae. Iya. lah liya kabeh Yo ngene lho Pak Tejo mutung lho nek sesuk gak budal jinan yo. Sesuk ora budal ora apa-apa sesuk Rai prai. kok Aku ki mbelani kowe kok malah aku keblondro. lo nggak diajak Ora apa-apa aku yo prai dhewe kok. Iya, karena tanggal 17 kan garengnya bukan kamu. Enggak iya apa-apa, tanggal 17 aku main sendiri. Iya, karena kamu nggak bisa, saya dapatnya gareng bedjen. Mosok pitulas aku gak iso, Pak. tak kira garing Semarang Pak. Ayo Siji, Ya. loro, telu. Jero. Ayo toh.
Siap kendangnya kudu siap lho. Ana Angel wis siap, Dik. Iki tulisannya duet. Ya. Aku sing Kok malah joget wong kok nembang kok so. Kimori, ayo sih. Kimori. 1, 2, 3. Ya. Jero Bali dasare onambangan. Wah, gantere lah. Ayo Pol Kenjel. Pol Kenjel. Ayo. Delang. Delang. Yuk. Mobil ya. Aja
Alhamdulillah. Ya Allah. Iso suwuk Ya, ya Nduk, Pancen ya. lek biasane ping pisan pindho iki kudu ping telu. Mergo ra iso suwuk. Oh, saking semangate ora kok ora iso nyatane ya suwuk pancen bocah semangat. Nggih. Mula nek pisan pindho ora marem Ora marem. ping telu. Bocah iki puase angel. Lah angel puase mula jos. Lho ngerti ya nek mesem ala kemayune ala. Nggih. Tunggone kasih dasare. Iya. Iya. Nggih, Alah nggih, saling Pak. pandang. Yo. Iki lulusan isi Surakarta Mas Gareng. Ije leres. SSN utawa sarjana seni Nggih. meraih nilai terbaik lulusan 2026. Kumplot. Kumlat. Nggih lah. Iso ya arep mbacutke S2 ana ing UGM. Bayuh yuh. Nggih. Tak dongakne muga-muga ora ketompo. Loh, kok malah didongake kok. Kowe nang Yogyakarta lek tanggapan aku piye? Kadoman dadak nyepur pramek kae no dadakan. Yo kene UNS ngono cedhak ngono ngene Pake Karangasem yo cedhak. Oh lah nggih, wis piye Yo sak karepe bocahe. Anggone andum wektu, wong dia masih punya cita-cita yang lebih tinggi dan lebih panjang. Ya. Ben diangkah wiwit saiki, dipersiapke wiwit saiki untuk menggapai yang terbaik. Heeh. Awake dhewe yo arep opi wis keluarga yo melu jumurung donga memberi semangat. Yo. Nggih. Ora gemen-gemen wiyaga iki bukan sekedar wiyaga ning lulusan isi Surakarta ana sing dadi sing jaipong lho Mas Guru kae dosen. Nggih Mas dosen saking dosen. isi Isi Surakarta. Surakarta. Sing ngegome ya SSN. Nggih. Sing jelentem iki Germo lho piye. Dengan bareng tiba sing clentem kok. Ora yo Mas yo. Wis tobat ya Mas yo. Ya. Heeh kok. Ayo Mbak El sih, Mbak El. Oh, hani bagiannya sing nganggo musik wah mergo kulinane wit mbiyen iki ketemune karo SGI. Elisa sih ayo nah iki njajal ana pamundhut karyane anu ngenteni iki karyane sapa to? Mbah Mantep ya. Nggih. Nggih, Nggih, ngenteni. Nah, coba arep diaturke sing endi? Lho, aku nderek. Nggih, ngenteni nggih. Ngenteni. Enek bawane ora sawis ah? Wonten. Wonten Bawan. dadi bawani no. Nggih. Biasa, beda karo ndengi-ndengi to, gara-gara sik meriah ana ing Wah, kantor beda. desa Ngrandu. Luar biasa Enak kok. banget nek apa kebahagiaannya kalau di atas panggung iki yo nek akeh Penonton banyak. semangatnya luar Tuh biasa. rapet gitu kan seneng yo. Iya seneng. Iya. Seneng. Manah yen Sing nyuwun Mas Pomo, sedulur Sinarawati, angger awake dhewe les live ngendiki nge-give pirang-pirang. Nggih, Aku matur mantep. nuwun, matur. Jane ndek ingi tapi nangkani malah lali. Nah, ya iki mula disaur saiki. Ayo. Oh ini Man, utang to niki. utang aku. Oh nyarutang. Ya. Apa Iki- ini gurgu tombok? Ah, Sandiasmo ya, Sa? Leres. Sandiasmo man. Nah. Man. Iya, top. Ayo terus. Nanung. Elisa wis rampung kuliahmu S3, Sa. Belum Pak, makin suram. Kok manggih suram. Tak tinggal terus. Iya, ditinggal tanggapan terus ya. Iya Pak, lah Betul. tanggapannya tebeh-tebeh. Heeh. Terus angger mulai ya wis ngantuk ya wis. Wi Angel ku ya siwe kaya awakmu, Sa. Nah, Ya berkarir di bidang seni ning ya kuliahe dhuwur. amin. Amin, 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 amin. Mampu lah Angel tuh meleti kok.
ketok pasurnya tuh kelihatan. Cewek itu kalau meleti itu kelihatan. Oh, nek Mbak siapa mau asmane? Angel. Oh, pasuryane kita meletik. Ketok. Kalau cerdas gitu loh, kumlot, gitu, bakal terus gitu. Ketok wajah ketok ya. Senang sinau gitu ketok. Lah nek kaya Mbak Jongpo ini ketok ora meletik ora? Iki lho. Ayo. Wingi ta. Wingite lho. Cimori. Wingite lho ngungkuli pohon ringin wingite. Oh. Lahir sembrono. Bareng trembes. Piyai putri cantik ngene lahir bareng trembesi. Padake randu alas wae. Iya. IP-mu piye? Piro? Kok 7? IP kono ponaan kok. Kan 4 lho. Dudu indeks prestasi kok. Apa kuwi? Ponaan. IP lah indeks prestasi. Ya. Termaneka tasu mande Yo, kula ngati nglumpuk sing WA. Rong tak waca ket mau. Ngebiar malih Pak Kangko, nggih, tasih monitor Mas Tulus Cikarang. Ugi Sajoko Papar, nggih, Mas Ngadinu Pondok Ungu. Nggih, matur sembah nuwun tasih monitor. Mbah Jum Jo Merto Kendal monitor Mas Kangko. Pak Budi mugi lancar. Oh nggih, nggih salam kangge Pak Budi sing sok ben arep wayangan awake dhewe ndelalah Mbak Elisa ora iso. Waduh. Nggih. Benjang malih. Oh, ijole sapa? Tati no. Wae lak Elisa ra iso ki Tati. Malah gede. Wah, kandel kae. Kandel. Iya. Nggih. Sing nginjing Mas Kangko nggih, kula Asmara Santo Madiun nggih. Matur sembah nuwun ki mau rawuh rene. Ha, nggih. Lanjut, sah. Senadyan hamong sedelo nambahi sang semeng hati. Ya. Karyane almarhum sang maestro pedalangan saka Karanganyar Surakarta. Nggih. Yane Ki Ageng Haji Mantep Sudarsono. Yo. Monggo Mbak Elisa dibukani celuk, yuk. Engko ndangdutne ditibakne uga karyane almarhum Pak Mantep ya, Sa. Napa niku? Sing nganggo owe kalau Loro Asmara ya. Nganggo owe. Ya, engko dibacake nganggo Loro Asmara. Siap. Karyane Pak Mantep. Yuk. Campur sari siap ya. Loro Asmara karya maestro pedalangan Indonesia Mantep Sudarsono.
Oh. Terima kasih. Luar biasa. Tur ora di-copyright kan iki karyane Mbah Mantep. Injih. Nggih. Nggih ninggali anak putu. Terus Lah saiki bar karyane Mbah Mantep, karyane Mbah Kakung. Ki Sukron Suwanda mbok menawa Bapak sampun rawuh persiapan ngruwat. Oh, ngono, Tru. Iya. nggih. Nyuwun waranggana sing dereng jumeneng kala sonten mau ana Buduwi, ana Wanda, ana Wiwi Irnawati. Siap. Lagune ya kuwi Nyidra Asmara. Lek iki mau Lara Asmara karyane Mbah Mantep iki. Kakung Sukron ya yasa lagu gaweane Yayi Blitar. Ya Nyidra Asmara. Nyidra Asmara. Ning digarap aransemen gamelan Bali. Wah, ngene ya, Tru. Ya. Nah, monggo Buduwi Wanda karo Wiwi Irnawati ditum wektune. Oh. Ngono ya, Tru. Ya, ayo Mas. Gamelane Bali ditanjake Mas. Ya, Mas. Ya. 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 Kapan-kapan ngono kuwi anu, Tru. Gawanan sisan sing sak set gamelan Bali ngomah kae gen sing nganggur ngono gen enek sing nabuh ngono. Nggih, Pak. Setuju aku. Dadi karwane lek nggawa gamelan wayang iki rong truk ngono genah. Cocok. Yo, Nyidra Asmara langsung tanpa bawa untuk menyingkat waktu. Ya, ya. Terus.
Iki gilirane Nduk Hani Kusuma ana sing nyuwun lagun Puspita Nala. Mereka saking Jakarta, tasih monitor Mas Kangkon nyuwun Puspita Nala iki ya nanang si monitor. Terima kasih. Ayo Han. Nah, ini nak hayu my Hani. Campur sari luar biasa nih. Pokoknya rambalekke. Puspita Nala nggih Pak nggih. Saguh ya nak ya. Jangan kasih kendor. Langsung putarkan. Ya. Ya Mas. Diaturke lagu ini Puspita Nala. Yuk. Sehat. Mau lek ana sing nyuwun Mbak Elisa apa? Dinok lagune apa Mbak Elisa? Ayo karo Mbak Elisa Ayo. Oke, sendika. Gugong ya. Ayo, iki Mbah Sukran wis yoga ngruwat terus. Ya, mongko lakone jek dawa. Lah, lek karek-karek iso diringkes terus. Oh ya. Agar wani mlebu nak wis sah to. Lah ya. Ngono ya. Iki kudu menampilkan bintang tamu ya. Ya, Ayo, lagune Denok saka sing nyuwun sapa Mbak El? Pak Trimo udah pulang ini barusan. Oh, barusan ya wis. Nonton streaming. Nonton streaming ya. Nggih. Sing penting diaturi lagune. Siap. Ya. Mas, musikipun pun aturaken sepisan malih. Ya, ya. Monggo para kanca. Ya. Dino.
Matur nuwun samu barange wis kecakup Mas Gareng. Ije Pak E. Nggih. Kula tak nyekseni tumruning wahyu purba sejati ingkang mahanani ana ing desa Ngrandu mangke hayom hayem tentrem niring sambekala. Amin. Nggih, ya kan. Mas Gareng apa tru nderek Ndara Permadi sing uga bakal tindak ana ing Astana Gandamadana nggayuh tumruning kanugrahan purba jati muga-muga sok kasempatan. Ayo truk tak dereke to.